PPG dalam jabatan periode 4 kategori 1 tahun 2022 Universitas Negeri Surabaya. Pada hari ini, Rabu 5 Oktober 2022 akan melaksanakan uji kinerja praktik pembelajaran dengan materi menulis satu paragraf sederhana berhuruf Jawa menggunakan sandangan Wianjana. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nur Aziza, Rodatul Jana, Rasya Andreas, Umu Hani. Minggu kepengen sampun sinau babagan apa cobi sinten ingkang teksi kelingan. Mas Budi sinau babagan apa? Aksara Jawa, Bu. Laras aksara Jawa. Aksara Jawa pingin cacahe wonten pinten? Kalih dasa. Pinter. Sinau napa malih cobi sinten ingkang teksi kelingan? Ayam Mbak ini sih Pak, sinau napa? Sandangan, Bu. Leres. Nah, minggu wingi sampun sinau sandangan. Wonten sandangan Soro, wonten sandangan Panigek Mondo. Lah dina saiki awake dhewe arep sinau babagan sandangan Wianjana. Sedaya siap sinau? Ya. Sedaya siap sinau? Ya. Pintar. Nah, sing arep digayuh utawa tujuan
tujuan pembelajaran dina iki yaiku kapisan wonten peserta didik mampu nulis ukara sederhana nggih nganggo aksara Jawa. Ya, sing nomor loro tujuane yaiku peserta didik bisa nulis siji paragraf nganggo aksara Jawa. Wonten ngajeng Bu Guru wonten gambar nggih, wonten tigang gambar. Setunggal wonten pelandalan, kalih wonten kaos, tiga wonten figuran foto. Nah, cobi tangger gambar-gambar menika wonten seratan napa? Wonten sing saged macane? Oke, Mbak Umu Hani sing seru. Sing kepinter, sing temu di gambar pundi cobi. Pelandalan. Pelandalan miturut Mbak Umu Hani seratane utawa tulisane dalan Malioboro. Oke, leres napa boten cobi? Oke, sip. Lajeng kaose, kaos wonten tulisan apa? Cobi. Ya, Mas Kadirin tulisan apa? Rebahan. Nggih, leres banget. Rebahan. Jadi, nggih, Mas, Mbak kabeh, aksara Jawa utawa tulisan Jawa kuwi ora mung kanggo nulis nganggo suratan bahasa Jawa. Nggih, nanging apa? Bisa diaplikasikan utawa diterapkan ning nggon panguripane dhewe sadina-dina. Ya contone kanggo nuduhaken alamat ning nggon pelandalan, kanggo nulis tulisan sing lagi viral ning kaos. Nggih, Bu Guru gadah kartu aksara Jawa, nggih. Kartu aksara Jawa cobi dibedhek utawa ditebak. Nggih, monine aksara napa? Nah, niki cobi aksara napa? Sing seru aksara napa? Oke, leres. Lajeng niki aksara napa? Sing seru cobi. Leres banget, kabehan padha pinter-pinter. Saniki simak video TikTok. Nggih ngajeng nggih. Dipun katekake. Ro, ko, do, to, so, wo, lo, po, do, jo, yo, nyo, mo, go, po, to, mo. Wujude digatekake ing gambar ya. Pasangan aksara Jawa cacahe iku ana 20. Wujude kaya mangkono ya. Sabanjure ana sandangan swara. Sandangan swara ana 5. Wulu, i, pepet, e, suku, u, taling, e, taling tarung, o. Sandangan panyikik wonder. Kapisan ana wijen. Kanggo panyikik aksara. Nggih, saniki garis sinau babagan sandangan pyanjana. Nggih. Nah, sandangan pyanjana iku cacahe ana 5. Wonten pinten? 5. Nggih, 5. Sing kapisan wonten cokro. Nah, wujude kados wonten ngajeng nggih, dikapun gatekaken. Nah,
Jadi panulisane Projo kira-kira leres apa boten? Oke, boten po di co ro lajeng aksara jo. Oke, Projo. Leres. Tepuk tangan utawa keproman kira-kira. Oke, sekarang langsung tentang menane. Oke, monggo sami diberi kode amane yaitu 6 papat 6 ya. Kodenya dipun klik itu. Sampun? Guru wiwit nggih. Menika juaranipun inggih punika juara tunggal Untan Muhammad Hafid. Keprok kangge Muhammad Hafid. Juara kami wonten Fitri Aulia. Yang keprok kangge Mbak Aulia. Juara tigane Amelia. Selamat kangge pemenang juara kuisis wau nggih. Nah, saking soal kuisis lan pemenang kuisis menika, mangke pemenang kuis kula dadosaken ketua kelompok. Nah, ketua kelompok menika mangke dadi asistene Bu Guru. Tugase napa? Tugase ngrewangi Bu Guru. Ya, yen ana kancane sing arep takon utawa ngrewangi Bu Guru ngajari kancane sing urung mudeng. Nah, saiki Bu Guru bentuk kelompok mriki nggih. Bu Guru bagi kelompoke. Nggih. Kelompok setunggal mau pemenange wonten Amelia. Nggih, anggotane nggih, pemenang nomor telu kan mau Amelia. Nah, anggotane wonten Nadirin, lajeng wonten Safik, lajeng malih wonten Umu Hani. Monggo. Kelompok kalih, mau pemenang nomor kalih inggih menika Aulia. Aulia dados ketua kelompok, anggotane wonten Rodatul Jana, lajeng wonten Denisa, wonten Mukti lan Ragil. Nggih. Nggih, monggo sediki sami nempal wonten kelompoke. Sampun nempal sedaya kalih kelompoke nggih? Nggih. Nah, samenika Bu Guru bagi LKPD. Monggo mangke
Sampun rampung sedaya? Oke, menawi sampun rampung, seniki HP-ne saged dipun simpen, kursi lan mejane saged dipun tata melih. Kalau pimulangan dina iki ya. Nah, saiki dina iki wau wis sinau babagan napa mawon? Oke, aksara Jawane sinau babagan napa? Sandangan wianjana. Oke, wau sandangan wianjana cacahe wonten pinten? Sinten ingkang mangertos, Cung? Sinten? Yo, sapa sing ngerti? Oh ya, Mas Arga, pinten? 5 Bu. 5. Wau sing kepisan wonten napa? Cokro. Cokro, lajeng Cokro kerep. cokro kerep, lajeng pekar, lajeng Pancingan lap. lajeng Pancingan lap. nggih pinter sedaya. Berarti sedaya sampun mudheng? Alhamdulillah, keprokane sedaya. Oke, menika wau sinau babagan aksara Jawa sandangan wianjana nggih. Nah, sandangan wianjana menika cacahe wau wonten 5. Wonten cokro, cokro kerep, pengkal, panjingan o, lan panjingan lo. Nggih, wonten ing sandangan swara lan sandangan panigek wanda. Mekaten nggih. Nah, kados ingkang Bu Guru pangerteni wau menawi aksara Jawa menika nggih niku saged digunakaken ing sadina-dina. Ora mung kanggo pamsinauan basa Jawa tok. Nggih. Nah, carane piye? Terus utawa gledhen terus-terusan aksara Jawa ana ing omah ben kabehan bisa apal. Mekaten nggih? Siap sinau aksara Jawa ing omah? Siap. Nah, refleksi nggih kangge dinten menika kepriye? Seneng mboten wau sinau aksara Jawa sandangan wianjana? Seneng. Sampun mudheng cara panulisane sandangan wianjana? Sampun saged nulis tembung kangge sandangan wianjana? Sampun saged nulis ukara kangge sandangan wianjana? Sip banget. Alhamdulillah sedaya sampun mudheng. Nggih, mekaten piwulangan dinten menika ampun kesupen tugas LKPD 3 ingkang wonten bahan ajar mangke dipun garap wonten ing griya. Nggih, digarap ing buku tugas lan dikempalaken minggu ngajeng. Wonten pitakenan? Menawi boten Bu Guru cekapi nggih aja rumangsa bisa nanging kabeh kudu ana usaha. Nggih, mekaten ulangan dinten menika saged dipun tutup kanthi dedonga. Monggo Mas Rasya dipimpin donga panutup. Ikhwankan siaga. Manungkul puja pamimitan. Bismillah.